Wah, ayo co, pakar yo co. TB Musik Jet Campur Sari Makaryo. Audzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, katon perman karhayon kawilujengan tumanduk kula lan panjenengan sami para tamu para lenggah sutresna budaya. Wilujeng siang, wilujeng pepanggen kula saka paguyuban seni budaya Jawi. TB Music Jet Campur Sari Tribudaya. Kendipun pangarsani Roko Mas Mahab Lebdo Budaya. Ari kalenggan siang pinici marak sowan nurido pantirepun kagam menggugati Kiai Panti Nyai Panti Popo Ngajios lan Ibu Sarni Penguripan Polokarto Sukoharjo. Jangkep New Galih HD Multimedia Putra Sumber Sound System. Ari kalenggan siang pinici geng badhe caos pasugatan kanthi libur sawetawis gedhe dumateng para tamu. Wonten adicara tasyakuran walimatul urus ngentas pitulus putrinipun Roro Ismin Darsih kang sampun jinatuk rami Mas Bagus Muzakir Triwibowo. Jalutan Noyo Bopo Hadi Sutarmin Ibu Tumiyati tebih saking kalangan Meranggen Polokarto Sukoharjo. Tribudaya Campur Sari ari kalenggan siang menika marak sowan kasengguyung Triwiduati ugi bintang tamu setunggal. Ingkang dipun aturaken kunjuk dumateng para tamu ingkang badhe caos pasugatan ngiras pantes kagem hangiringi para kadang pramula ingkang badhe caos pasugatan kunjuk dumateng para tamu. Leli Yana Jantowati Suprihatin Atin Adudu Riana Subogo Dewi para tamu para lenggah sutresna budaya wilujeng rawuh wilujeng lelenggan kanthi suka mardikane penggalih sinami bidangatan sami nyarsaken pagelaran seni budaya Jawi Tri Budaya Campur Sari Memangun Budaya Adi Nagari. Menitas pasukatan ganti dedaran kujud dumateng para tamu kasugoto salam pembuka Tribudaya Campur Sari. Baik datang para tamu Tribudaya Campur Sari New Galih HD Multimedia Putra Sumber Sound System.
Yeah.